Monggo Bapak Warno, monggo Mas Udar, monggo Nyawiji, kene rada gomyak monggo. Mbah Wendy. Pak sehat dereng nong oh. Sehat di sik ya ampun ganggu-ganggu lho Pak suwe-suwe mbayar Bu E pripun iki Bu E oh tanggung jawab pripun padha jenenge nggih nggih bayar lho Mbah bayar sik lha wong cekel tak 2000 mboten purun ya Bu
Sih, bablas ke nopo Mbah Kakung Mbah Uti. Napa manut ke mawon? Sing gumyak wae, Mbak. Sing penting hae hae. Hae. Nggih, monggo Mbah Uti. Ibu kucingmu ati. Mundur niku le. Oh ta mriko, Pak Warno mengke ditenggangi Pak Warno nggih. Pak D siap ne. Dereng lho. Iban laris. Mbak Uti lagu nipun babas kenapa mengke Mbak Uti? Ditenggang nggih. Ibu kucingmu adikku. Sarangan video syuting cerah foto saking kita tuh. Nangis sajroning atiku. Nalika sliramu ninggal aku, apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa. Oh.
kamu meninggal aku. Apa seliramu ra kroso aku kudu sambat karo sapa. Enak toh Mbak Ipa? Enak jogetanmu. Sabda Mbak Mas Yoga. Kowe nyambut gawe kok bareng karo aku sampai bawah karo Mas Warno gak wani lho. Jan apa iki? Gak wani ya, Dik. Ora wani, Pak. Sat
Polisi ini tengah jengan, Mas Hugo. Polisi ki apik. Disemprot polisi aku timan. Barang iki piyai wong jembar jembir tenan kok. Saestu, nggih. Tenan. Jembar jembir. Mas Warno arek opo-opo wis gak dilarang lho. Oh iya. Los pokoke Mbak Rani. Eh, Pak Warno angsal nyawen nggih, Bu E. Wah, nek Mbak Rani iki. Angsal nggih. Dana kenal celan cair kan? Cair. Yo dimasuki nalon-nalon. Monggo. Aku rung pengin. Eh, lagune iki lho. Baper menah dhewe iki. Lah aku rung pingin lho bantu kok bosak masukin. Barang-barang anyar biasa ini. Ayo, ayo Dik, masuk Dik. Nano. Tekan ngisor ayo. Ate sapa? Wong satu. Pindah. Mas Warno ki nang kene. Sing nang bangi lho. Aku ora wani Pak Warno orang ali. Alon-alon to nanggap. Ya pindah. Karo wong tuwek kok malah. Kene. Oh. Tangane gel, tangane. Asik. Asik.